Kakang. Nyambung bab perkara aturku rikala semana. Aku kepengin nglamar kelawan Atma Jamwara Sri Kandi. Mongko Sri Kandi darbe bebono. Bisa nampa katresnan sapa wae waton bisa mulihake sarta mbangun Taman Maera Kaca Sarana Cipta. Ya, pancen bener mengkono. Ya, Kakang. Pancen ora gampang. Bakal bangun Taman Maera Kaca Sarana Cipta. Nanging najan abot dikaya ngapa? Jroning atiku Kakang, aku mung kepengin ngraketake rasa supeketing kekadangan nganti Kakang Drupadaya Kakang Sucitra nandukake rasa kuciwa karo aku. Sing wis ya wis rikala semana Kakang, dina iki ayo mangun bebrayan ingkang kebak karukunan. Apa kira-kira nyanyi peremban ngono mau lahir batin. Loh, lahir batin, lahir batin. Yen to pancen nyanyi peremban ngendika kaya mengkono ayo, malah dina iki enggal tindakno. Dina iki manjing ana ing Taman Maera Kaca. Ya, yen to pancen ayo. Tak derekake endi papan ing Taman Maera Kaca. Napa mirah ingsun prihatin waspaga mijil tudhatan pakarya sengkang rinemekan Gusti Glong rinu sak sekarya putraku ngger Wara Sri Kandi timbalan ing adawu Kanjeng Rama wis biraten sungkawanira yen to sira kedlarung-dlarung nggon mikir Taman Maera Kaca sing dibacut bubrah langkrah kaya ngene iki ora murunga malah ora bakal bisa nentremake atimu. Mula dina iki nggih Wara Sri Kandi kowe aja nyawang sapa sing bakal mitulungi jalaran kowe wis kebacut prasetya. Sapa sing bisa mulihake mangun Taman Maera Kaca Sarana Cipta kuwi sing bakal mbok ladeni.
Nggih Kanjeng Rama. Nah, dina iki Begawan Durna ya isih kadangipun bapa pribadi sing bakal suka pitulungan maluyakake puliye Taman Mairakaca. Nggih Kanjeng Rama ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Wis, kowe bisa nampa. Nggih saged Rama. Yo, yen to panjang ngono. Marem rasane ngati. Wis. Dene iki semingkir luwih dhisik. Yayi Premban, apa Kakang Prabu? Wis tumuli tindakno. Wangunen Taman Mairakaca. Yo, sedika ngestake dawuh. Tan samar pamoring suksma sinaksma ya winaya ing sepi sumimpen tonging kabu pambukaning warana talen saking liyep layap ing aluyuk lah ing para tawau pandhita sapa niku sang Begawan Durna ya sareksi Kumbayana sigra ngeningaken cipta kawistara yekta sedakep saluku tunggal saluku nutupi babahan hawa sanga ngeningaken pancandriya panca limandriya pengangen-angen amberat hawa nafsu ayu patang perkara amung sajuga ingkang sinidhi kara mandeng pucaking grana anut marang geyonganing kayun kayungyun ayahaning Paratama kaya mati jroning urip-urip jroning pati liyep ayaping aluyut pindha pecating supena sungsu pengerah sajati jati-jatine Begawan Durna ngatas marang dewane nedya mangun Taman Mairakaca eling-eling ana tetembungan lati lan pakarti ora nyawiji ucape lan batine ora jumbuh jalaran rikala semono sang Begawan Durna dalasan Prabu Drupada wis padha aprasetya jroning ati katuan rasa memungsuhan rikalane bedah Pancala bedahing negara Pancala wis saka pakatine Begawan Durna nabok nyilih tangan utusan lawan para Pandhawa nganti sang Begawan Durna antuk bumi perdikan Sokalima Dunalika semana datan antuk pangsiting dewa malah kapara. Kedawan bendu awit keparinging Jawata Suralaya. Datan katarima denira mangun Taman Mairakaca dadya kobar murup mangalat-alat. Pirang-uri nangkul kinempet kempit dosang retnaning dawana ora nyono babar pisan kedrawasan ora kasembatan nggonku mangun Taman Mairakaca malah dadi kobong blai bagus Pak.
puta saking kudha sang Kurukula yen tanamu tusa sang Sri Rama ketiwasan Kanjeng Rama Prabu ketiwasan Rama ketiwasan kepriye aduh Rama Begawan Duna anggenipun mangun Taman Mairakaca saged mulih malah dinten menika kobar Taman Mairakaca kobong Rama Durna Iblis lanat dudu karepe dhewe Kumbayana pancen aku karo wis padha prastya yanto kadang ora bakal bisa rukun jalaran atine ketukulan memungsuhan lan aku wis prastya besok yen nganti ana perang gedhe aja liya tandingmu kejaba aku lah kok dadak kowe reka-reka bakal bangun Taman Mairakaca ora dadi becik malah dadi kobong Durna madheka Durna Oh anakku ngger Permati kewirangan pun Pendhita Durna ya ngaku niku jare gurumu oh Permati piye Permati Taman Mairakaca ora dadi becik rikala semana bubrah langkrah saka pakartine Jungkung Mardya malah dene iku ora dadi becik malah kobar dadi kobong saka pakartine gurumu Begawan Durna. Permati, kowe kleru meguru karo Durna. Patrape guru kaya mengkono kok nganti mbok sembah. Yo. Aja migati aku njaluk sirping geni sing murup mangalat-alake sisip sembire. Kurang-kurang bejane ngobong negara Pancala. Enggal sirpen Permadi. Aku njaluk senjata pituluh lawan sira, Nggih. Linali saya kadriya Triasmara marang risang kadirate Rate ratu ratune wong cakra kembang Jaya kusuma asemren kula Mas sembahan kula Kang Mas Permadi pepundhen kula mangke prakteki Kang Mas kawontenanipun Taman Mairakaca ingkang sampun kobar mangalat-alat kados ngaten menika. Iya.
Wara Srikandhi aja tawang-tawang tangis. Ayo bareng nenuwun marang purbaning Gusti kang akarya jagat. Pun Kakang amung sak drema nyuwun ana ngersaning Gusti. Pun Kakang iki ya mung menungsa lumrah, menungsa wantah. Ora darbi kekuatan apa-apa kejaba mung kekuatan peparinging Bathara kang akarya jagat. Mula kang saka iku coba sumenya sawetara. Tak sesunake ana ngersaning Gusti muga-muga bisa kaiden Yayi. Inggih Kang Mas ngeslaken dawuh patuko. Kacarita kawistara mencorong Prabu sinartan mantram sakti Sang Arjuna andhawahaken mustika gaib wonten madyaning dahana ingkang murup mangalat-alat dadi arep sirep wujuding dahana sirping geni ing mriku kawistara kalamunta wonten wewangunan pangsuling taman Maira Kaca ya ing nguni malah kapuraan nglangkungi endah edine sami sakala suka dene penggalih Sang Nagus Raden Permadi. Kalpatan kula Kakang dene lelampahan kula ingkang kados mekaten menika tartamtu badhe damel suwaning penggalih paduka Kakang Mbok Bratajaya. Yayi Wara Srikandhi andadekna sumurupmu Yayi. Marmane aku dalasan Pangeran Arjuna. Dina iki amangun taman Maira Kaca ya sabab aku rila lair terus ing batin kalamunta Permadi nengku kelawan jeneng sira Yayi. Babar pisan aku ora duweni rasa sak serik marang jeneng sira. Malah Pangeran Permadi yen to kelakon mengku kelawan jeneng sira Yayi Wara Srikandhi. Permadi pun paman nitipake getih setetes daging tampel balung sak ceklek wujude Wara Srikandhi dak pasrahke kelawan jeneng sira mestine ora mung Permadi klebu sira ngger Bratajaya ora nyono kalamunta tulusing atimu tekan semono wong ayu tekse
Sih Bratajaya kuwi ora mung ayu mapan ana ing lair nanging nyatane nganti tumekaning batin. Ya Kanjeng Paman Prabu Mangsa Budhuwung anggonmu ngayomi kelawan adimu Siwara Srikandi. Yen to pancen jeneng sira wis pitaya yen to Srikandi bakal tembene bisa rewang kelawan para kadang Pandhawa. Ya Paman Prabu. Ya, muga-muga permadi kelawan sira Srikandi. Anggonira mangun katresnan ora mung katresnaning permadi kelawan Srikandi nanging uga wimbuh kelawan para Pandhawa saya santosa kekuatane. Jagat pangestu ngkara. Toblas. Yo. Anggonku keyuyun kelawan Wara Srikandi. Temah aku kelangan kadang sedulurku ya sedulurku lanang. Yayi Supali nganti dadi korban ana madyaning paprangan. Yo. Aku ora mengku Srikandi ora dadi ngopo. Paribasan aku ora diladeni karo Srikandi ora patheken. Nanging aku kudu bisa melehake. Rasane atiku. Bareng aku wis kancik gapuraning karaton Pancala ing mangka awune bubarene pahargyan. Yo. Seneng-seneng katok-katokno. Ketiban pesirep aku wewe putih Begananda. Yen ora kelakon blasah tuku kabeh aja takon dosa. Sirpan wewe putih Begananda wis ora masuk manjing praja Pancala daya panguwasane. Nadyan to wong isih melek nanging yen to ketaman sirep sami sakala arip temah kraos liyep netrane ketilman padha sakala nadyan to maksir lenggah. Nanging akeh kanggo padha pating treklu.
ketoke nyekel HP. Tak kira nek SMS bulane do micek. Lakon padha turu kabeh. Tenan pesir paku kabeh padha turu kepati malah ana sing ngoroke kok ana larase ana sing larase 6 karo ru grek grok grek grok grek grok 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 grek malah palaran kok eneng botol gini ciu sentul dong layar kabeh yo tutukno aja pati ngrilir yen urung bedhuk arah ini